Ya karena ya kan. Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu tasi'atu an Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu. Wal maqalatu tasi'atu tema kalah kang kaping 9 iku an Abdullah bin Amr bin As, sing Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu. Muga-muga ridani sapa Allah anhuma sani Abdullah. An Abdullah wa an Amr. Sekece sanging Abdullah lan sanging Abdullah itu Amr bin As. Dawe khamsun mangkun nafi sa'idah fid dunya wal akhirah. Khamsun te barang 5. Man disapane wong kunna iku ana apa khamsun, ai istamakna tegese kumpul apa khamsun piye ing dalem. 5 hal ini kalau 5 itu terkumpul dalam satu orang, sa'idah mongko mesti dido sapa man dunya dalam dunya wal akhirah lan akhirat. Awalnya dikawitane khamsun ngene ayat Quran itu eling sapa wong eling terus nak nyatane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eling terus nak kenyataane nyoto hakikat niku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oleh eling waktan ing dalam siji wektu ada waktin sause wektu sing liya. Wis selalu eling nak fakta iku la ilaha illallah. Dari kasih Allah wal haqq. Ruya diuratno wa anna satana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sabarabi akhiru dikrawa. Akhiru ngakengkene sira kabeh dikrawa taala ing Allah taala ala kulli halin ngatasi saben-saben keadaan. Wa innahu mongko satune kelakuan oleh sarana apa amal ahad kang luweh kaseneng wa ila wa maring Allah taala. Ahad ini harokate bener ahad. Le sarana iku le sarana apa amalun apa amal itu ahad dari Allah ya ahad dari ahad dari kita kalau mau nggak satu kelakuan oleh seorang apa amal orang apa amal itu ahad kalau kita senengi Allah maring Allah Taala walaan jalan orang luwih nyelamet noli abdin maring Allah mingkul disayatin sangi saben-saben keelean di dunia wal akhirah mungkin dibanding eling Allah Taala. Jadi kue lengo Allah sing terus menerus. Orang ono ngamal sing luwih disenengi Allah lan luwih nyelametno sangka segala keburukan ngalahno eling Allah Taala. Rawahu riwayat hadis sapa Ibnu Sarsari. Wa idza kuliya nalikane senjoko sapa wong bigaliaten kelan siji joko kala mongko ngucap sapa man innalillahi wa inna ilaihi raji'un wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil. Ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam qala sallallahu la tuqti wa sunnah sura kabeh al-kalam ing kalam duwiri dikrilah lan tampol yang oleh Allah. Fa inna kasratal kalami mung katane akeh-akeh ngomong duwiri dikrilah iku suatu kol dikato seati. Wa inna abadana silan satune adu hadi manusa minawa sange Allah wa al-qalbi wa ati al-qasi kang atos. Tawahu kini. Wa idza utiya nalikane den paringi sapa wong nikmatan ing nikmat kala wong ngucap sakuman alhamdulillahirabbil alamin. Syukran krana nyukuri nikmat maring nikmat. An Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbul kalam ila warta. Utawi luwih seneng-senenge kalam. Luwih seneng-senenge ngendikan rangkaian kata ila wa iku arbaun ku bapak. Alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Lai duru rabahani kain siro bi ayi matan dine kabeh dadak tangal itu. Di kalam paling disenengi Allah itu subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wa akbar. Lai duru rabahaya kain siro bi ayi hinna kelan dine papat dadak tangal itu. Itu diulak walik misalnya la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah wa akbar la ilaha illallah wa akhrajang riwayat ing hadis sapa musliman nasab. Warwiyanan riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh Nabi qulu la ilaha illallah wallahu akbar wa qulu subhanallah walhamdulillah wa qulu tabarakallah. Fa inna binam qasatan kalimat kabeh iku khamsun barang 5 layak diluhunna kang ora bandingi layak diluhunna kang ora bandingi guna iki kalimat apa
layak diduna kang orang bandingi guna iki kabeh apa sing perkara kuwi termasuk dosa mu kabeh ora bakal ngalahno kalimat la ilaha illallah wa ngriwat lan hati sore musa. Terus ngeten kula terangno terus kalimat-kalimat niki maknane rangkaian kata dan kata itu rangkaian fakta. Terus ngendikane pangeran kabeh ku tak ulang kowe iku dari kabi annallaha wal haqqu wa annama yakuna min dunihi wal batil. Jadi sesuatu yang melibatkan Allah itu pasti hak dan yang tidak melibatkan Allah itu pasti batil. Meskipun cara zahir kene ngomong politik, ngomong sebab akibat, tapi tetap ning ati kita namung Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia ngomong Indonesia aku melarat, mergo pemalas ora kok wong Singapura. Wis undang-undang mukono ning atimu iku melarat itu tulis ning kodok kodar, sugih ditulis ning kodok. Cuma kene bebo pinter ini melarat itu sebagai malas, sugih sebagai kerja keras. Itu pantas-pantas ya. Sampai kowe ngomong ngono nganti tok ati. Nah, kowe ngomong ngono nganti tok ati berarti dunya iku mbok sebabno ning makhluk. Padahal hakikate kabeh kersane Allah. Tapi kena namun iki Allah ya dadi wong sufi pintu. Mergo Allah iku ajra kullasyai'in iku bisa dadi. Itu disebut wa atainahu min kulli syai'in sababa fatba. Jadi wong ya dadi sufi goblok, mergo ya dadi repot syariat. Tapi itu dari syariat sing goblok, jadi lari hakikat. Mulane Dewi Habib Zain ana dua ilmu sing mesti kowe nak ngingkari padha kafir. Nak nyontokno iku ana Zaid mateni Umar. Ya kowe kudu yakin nak Zaid mateni Umar ditulis nang Mahfuz Zaid iku mateni Umar. Tapi ketum saleh ana ngono ora usah kisos, umpamane sesuai kodok-kodare pangeran kowe ya kafir mungkili syariat. Nak wong mateni wong cara hukum Islam ya bisa. Artinya ya syariatmu maku paham ya hakikate aku ya yakin nak Zaid misalnya matenya Umar itu diqadailah waktu dari kowe kudu yakin nak aturan syariat Zaid kudu dikisos mergo mateni Umar. Paham kok padha kowe melarat terus ra ana kok ya anak bojo mergo kakean rokok kakean ngopi mbak anak bojo terlantar kudu disalahno wong lanang elek. Tapi ning atimu wis nyalahno nemen-nemen jen tulisane ngono ra iku ditulis ngono kelakuane ngono mlane angger kiai nyalano wong rapati pede. Kiai ra kok pengamat tanpa langsung wah itu. Mergo ora tau ngaji. Lalu kiai katut ngono ya goblok. Tapi menamuni apa ya tambah goblok perkarane mau. Piye-piye pangeran iku gawe aturan syariat. Napa gawe aturan apa? Aturan syariat. Misale kanjeng Nabi duka tenan ana. Wis melarat males Nabi nang ngendikan niku. Allah paling ra seneng wong nganggur urusan dunya, yo nganggur urusan akhirat. Ana wong Jawa iku rapati barokah, jagungan piye ta bedang Jawa. Wah, kantore warung kopi wong Jawa iku wong larat tuh kantore ndi? Warung kopi. Jadi wis kok ketingi ya aja nemen-nemen itu tulisane ning aras wis ngene. Pekerjaan warung kopi durasi 4 jam setiap hari. Tapi aja dukung kelakuan kok ngono. Mana angel kowe urip kudu yakin dari kabeh Allah wal haq wa nama itu nang dunya wal batil. Sing dunya iku namung hak namung Allah taala. Ya kowe eling terus fakta iku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terus ana macam-macam lan. Mane Quran ono wa atina min kulli syai'in sababa fa'atba sababa kabeh iku ana sebabe. Kemudian musabbab ku anut sebab. Misalnya Dzulqarnain wong jaduk. Ate mlenggu Ya'juj Ma'juj ya nganggo cor sing kuat. Ini ku masyhur kan cor patahan besi. Patahan besi luloe saka timah. Dadi cor iku sekunane kuno. Tiga ipatan apa? Besi atuni subarol hadid. Terus luloe iku saka napa? Timah sing digodhog. Artine ngene nek kepengin cor iku kuat, materi ini ya kuat. Coba kabeh kudrohe Allah terus dicor mbek roti misalnya. Alasannya pangeran yo kuwasa gawe adonan roti dadi kaya beton. Nah, wis suwe nek pangeran kuwasa, tapi ya dianggep wong lucu to gawe beton kok sangka apa? Roti. Iki wa ate ana rumin kulisen sabab apa? Tapi tetep ning atimu ning kersane Allah ora ono bedane roti becor. Cor cara Allah dirusak yo kun fayakun roti ditedir kuat yo kun fayakun. Kaya sing dilakoni Nabi ana sahabat perang, tengah-tengah perang pedang iku
Gajak wong kafir digo nangkis pedange coplok menculot terus. Ambek Nabi dipekno pang wit ning pinggire. Hada seifuka iki pedang. Iku dadi pedang sing luwih landhep timbang pedang sing asli. Moko dahan wit langsung dadi napa? Pedang. Malah sahabat di kenangan pedang sangka wit. Mergo Allah kuwasa. Tapi ra usah jajal kuwe demen isin. Saya demen isin kowe jajal ngono demen isin mesti ra ngarah. Dadi kowe ku sapa? Ora di azab pangeran sampe ben keramat bareng. Maka men ora di azab kuwi sampe ora kepengin apa? Keramat. Mana orang kaya ulama ora gelem salat istisqa. Kalau termasuk partai sing rapati salat istisqa. Delok ning kitab-kitab, tapi aja anut aku lho, dosa kan anut aku. Tapi aja nentang tambah kualat. Ndak rasa anut ya rasa nentang. Bolak-balik ana apa iku nak panas banter wis lha sik kok. Sing ra ono ning desa mergo susungkan kula wis Gus Bab ora ngarep gelem. Cara ulama riyen jare tidak salat istisqa. Pokoke pas salat istisqa. Jom zaman akhir dosa wis akeh, ra udan watu wis akeh. Wis ra usah jalu. Maksudnya itu keadaan begini raudan waktu itu wong udah akeh, wong dugem akeh, ki proposal akeh, santri ndase daftar nobos akeh, kabeh wis bulet, ora ono udan waktu wis apik. Wong ora usah istisqa, semua wae udan dhewe. Ana kiai rada beling, sing ahli falak bener rada beling. Kula ora rapate ora kok jare, wong kula nu kiai dadi ora kiai. Ngene Mbah, nek istisqa tak hitunge sik, bareng diitung falak rong wae udan aja Mbah, mari ketara ora mandi. Bareng diitung cara falak ya mizane wis jadi tadalu wis wayahe udan. Ayo bahas istisqa. Jane rasa istisqa wis wayahe menjadi diitung. Kan cara dipalak kan iso nak paham ya nak buruje iki wis wayahe udan. Aku melok rapat cuma piye karepe. Kalau kita warai nak istisqa ibu mandi takono ahli falak. Ya nak kira di kanca falak takono BMKG. Piye udan kapan? Wayahe udan kapan? Seminggu kas. Oke, tanya dijawab tolong ulang kas. Oh, saya sih sekali bahaya itu. Setelah dicap ramadi kan, nanti tolong ulang kan setelah dicap. Iku kayak beling, hubungan dengan pangeran kok. Ya tapi semua akeh ben kok. Penting kayak yakin nak kabeh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cuma yang ngomong sebab ya bener dawuh Habib Zain. Contoh kue iman mbek hakikat nak Zaid mateni Umar iku ya wajib. Panjene ditulis ning Lauh Mahfuz misale Zaid qatala Umar mateni Umar. Tapi aja kok pepeh ngono terus layak jibu alih kita. Ora wajib iso mergo kersane pangeran. Yo goblok. Mane kita yo ngalahno kekafiran tapi dia yakin kekafiran ya kersane apa. Wis ora usah mbok pertentang terus panjen ngono. Ana hakikat ana syariat. Dia sing ngono pangeran kersane. Umume wong tiba ya mergo kepleset. Mergo kesusu. Lah jane pangeran iso wae nggih kowe tiba tengok-tengok ini ujug-ujug tiba. Tapi kan yo ora umum ngono tengok-tengok ujug-ujug tiba. Pantese tiba yo pleset utawa medal niku pantese. Jadi ku pangeran iki ngono wae ana min kulli shay'in sababa fa'ta. Tapi sebab iku ora oleh mbok iman. Iki Allah iku kuwasa. Ane kabeh nabi iku tetep dikai mukjizat, kuwi iling-ilingan Allah ora terikat besok. Ya mau pedang ujuk-ujuk nopo kok kayu kota dewe tau mripate coplok dipana wong kafir mripate coplok mbek nabi ya ainu mripat bali ning gone langsung bali kok mau pangeran ra terikat napa sedar kanjeng nabi ana daharan sing dicukup pangan wong 6 jare nabi daharan iku diinstruksekno kowe kudu cukup wong 3000 ya cukup tenan. Tapi kowe ora usah niru nasi. Kowe kok gak kena azab kowe sapi. Kowe gak kena azab. Yo, nang salat istisqa yo tetep sunat ae nak kula aja jak salat istisqa. Kowe wae sing salat istisqa. Nak ramadi pantes. Nah aku kan iki gedhe ra pantes nak ramadi. Jadi iki gedhe sasak aku. Daerah kok iki gedhe ora tadi gelem istisqa. Siji yo mergo do alim dadi ngerti. Ora kena waktu wis apik. Nomor loro ya, Mas. Enggak tapi nek difalak kok wis parek udan. Istisqa, no. Kulo dikonco iki falak. Apa ono gerakan istisqa, mari iki falak tekon iki. Ojo saiki sik adoh udan diitung ngono. Diitung ngono. Falak. Ora karo-karuan ngomong. Wa idza tada'a fi shay'in qala bismillahirrahmanirrahim. Mumpama suatu saat kula salat istisqa iki mergo ngergani tangga, tapi kula donga ya ora tenanan. Suatu saat tapi kok tak ya ora. Sedura wani ngajak kula.
Wa idza ta'ala nalikane naliti sapa wong bisa ndang perkara kala bismillahirrahmanirrahim. Kanjeng Nabi ojo mbok tiru, Nabi ku kasih pangeran wong alam iku diinstruksikno pangeran kon anut Kanjeng Nabi ora penak. Nabi ku ora kena jin. Arab Pak Padang Pasir, kurang tope napa? Arab Padang Pasir. Wis padang pasir panas ngene iki khotbah ngandani wong. Kon ngakoni apik ninggal lele. Kunane kunung desa ini kurang ajar wong desa. Tapi yo barokah, wong desa kurang ajar barokah. Tengah-tengah khotbah Nabi ra dirungokno wong desa. Mergo pirane wong desa wis saiki ku ora mangan gara-gara kekeringan. Kok amen ngongkon apik piye iki. Akhire ya Rasulullah, mbok terus sakakan pidato halakatil ambal donya ku rusak perkara do kelaparan. Dia gak rusak yang wong desa. Dadi khotbah Nabi ra pati dirungokno dekne pikirane sapi do kelaparan kok ana bekas visi politik barang wis ora mlebu yo dekne wis. Akhirnya Nabi ya rada duga tapi Nabi iso ngempet ra kowe ngamuk pakon. Nabi rada duga sini, sahabat ya duga tengah-tengah khotbah. Nabi langsung ngendikan langit udan. Namanya rada duga, buaran semua minggu banjir sapine malah katut kabeh. Tapi dasar wong desa suwante marani Nabi. Nabi udane juga mari tambah rusak kabeh. Nabi itu Allahumma hawalaina wa la alaina langsung ngene. Nabi iso nggalekno terus siapa niru keramat ngono. Tak usah. Kula lha luwih pas Nabi tok sing keramat. Dadi apa ya? Gak mari mlete mergo karwan wong bener. Kowe sing keramat pisan malah kumo luhur bener. Itu beda kalau Rasulullah itu beda. Ora kaya Nabi Musa. Nabi Musa itu pernah hanya sekian menit dikai menguasai bumi, itu sekuwajo bumi. Jadi Nabi Musa itu semua Nabi tahu di pasrah dunya. Nah, sing liyane Nabi tahu di pasrah dunya wali kutub. Jadi wali kutub itu orang yang tak sekian menit atau sekian jam di pasrah dunya ke pangeran. Lan dari nopo kutub. Tapi itu di ning dunya mau ono sekian. Jelas ra kowe lah, ora usah GR-GR. Koron iku rak wong sugih mlete. Saking mletene itu semua investasi duit sebagian besar itu ngelawan Nabi Musa. Jadi Nabi itu ya wong ramah tenan, dilawan pangeran ambek pengusaha. Lah ya Firaun ngaku pangeran, sing koron pengusaha sing Haman arsitektur itu sepakat nglawan itu Nabi Musa. Nabi Musa ya rada cara oleh protes rada mangkel mbek pangeran. Gusti wong karwan wong nakal kok dhuwit karep piye terus wong ndekne pancen tukang protes. Jadi kan tukang protes kalau Nabi Musa, Nabi Muhammad ora tahu protes. Nabi Muhammad malah walian. Nah ana wong kafir juga, dunya wae ora ana janah haba udoten ra ana sak nilai sayap napa? Nyamuk. Jadi Nabi Muhammad dan Nabi Musa beda, mulane sing pantes ketua kanthi Nabi Muhammad. Mergo luwih legowo, roh pangeran luwih napa? Legowo. Nabi Musa ora pangeran diulang. Innaka atata fir'auna wa mala'u zinata wa amwalan fil hayat dunya. Jenengan seputi to, karwan wong nakal kok iki dhuwit iku piye. Innaka iki pangeran ditakokne niku jenengan piye wong karwan wong nakal kok iki dhuwit. Rabbana liyudillu an sabilik. Terus semua itu dipakai sarana untuk menghalang-halangi jalan jenengan. Ngene lho Gusti, entekno donyane, rusak. Ini apa-apaan, wong fase kok sugih sing saleh melarat iki apa-apaan. Terus Nabi Musa ora trimo. Nah, kowe ngono berarti syariate Nabi Musa. Niku wis dinasah syariate wis bar. Ganti syariat kanjeng Nabi nek orang Musa sugih ben kono wong duwe sayap nyamuk ngono ae. Nek kowe kuat, nek kuat yo gak Nabi Musa wae. Akhirnya pangeran itu nuruti Nabi Musa bar 40 tahun. Nah, dituruti Nabi Musa itu diomongi ngene tok, didhawuhi ngene kok pangeran Musa, sekian menit dari sekarang bumi ku wekmu. Mesti terserah kowe. Sajane Nabi Muhammad ya berkali-kali. Tapi Nabi Muhammad gak pernah manfaatkan itu untuk sing ke ekstrim. Wah mumpung bumi ku Nabi Musa terus bumi ini ya Musa saat ini juga kamu merintahkan apa saja ke saya tak turuti. Terus Nabi Musa bilang ya ardu ikhsifi bi Qarun. Qarun telan. Warang bumi mulai nalan Qarun mulai sikile ambles awake separo ambles. Ya Musa agisni Musa aku tulung ya aku. Musa main cebar dong nganti apa? Lha iku pangeran iso muni ngene. Pangeran wis sampe antenan. Pangeran muni ngene, ada di Qarun. Rodo ku cek goblok iki.
Mbok kowe yo tulung aku yo tak tulungi. Yo tulung ambek Musa. Wes potongan ngono sak gelem. Dadi pangeran saking apian. Ayo leron. Yo tulung ambek Musa. Mulane terus dicabut, hak penguasaan bumi dicabut. Sampai pengiran mau pirang menit tok. Wah bahaya. Jadi kabeh nabi tahu diinstruksikan untuk ngendhalekno alam. Iku satu-satunya nabi sing ora tau ngendhalekno alam. Kanggo ngono-ngono iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh nabi. Ketika Nabi Muhammad didustakan ning Mekah, gunung matur Nabi ya Rasulullah, saya diinstruksikan Allah supaya nurut kamu. Kalau engkau mau, saya akan nungkepi wong kafir benteng. Jadi Nabi ojo, nak bapak orang iman, engkau anaknya iman. Saya kira gerakan terlalu ekstrim. Ngentai ini wira sabar. Nah babam bisa hidup kafir budok. Anak putune doniai faslen ya. Babam memang sama agamanya apa? Ya baru kayak sabar wali. So orang kena bapak anak era kena anak putu. Bapak era hafal Quran saya kira anak iso hafal Quran. Baru kayak TP, apa cara poso anak poso. Boleh sabar sidik susah ya apa? Gak wah apa sak nyek sak dek iman kabeh. Ini pangeran tuh. Mana. Boleh wong ngaji kan ngerti. Jadi kabeh ku jawe rapi iki. Gunung aku iku nak misale ora bapak iman, anake apa? Iman. Akhire gunung iki tetep gunung ae ora aneh-aneh. Nah, Nabi duwe keramat ngendhaleno alam mesti digo keapian. Iku mau. Digo keapian ya saya banyu diintrosekno diombe cukup wong sak perang Badar, perang Khaibar padahal banyune mung sithik. Ya Nabi ora tau duka perkara udan. Tapi orang nganti terus wong tenggelam ya pokoke nggo nunjukno alam dalam kendali Nabi. Itu udan seminggu. Ya mereka mau wong desa ora etika, tengah-tengah khotbah ra dirungokno cek nyela. Apa? Ya kok ngene iki tengah-tengah dikus kalau dongakno sugih tak dongakno keberkahan duit bar. Aku niru madhab Nabi Musa, ora tak turungi. Tertarik aku madhab Nabi Musa. Sangar tenan. Tadi koron itu aslinya pas tenggelam baru ya Musa gitu. Sabar no. Mana pikir ada bucan, aku pengen gelam aku malah kayak gitu, gak seru. Sukses deh, pengen sukses nanti koron. Ibu nak pengiran jangan dikan. Lau iya ya istaghfar sabila aku setuju. Umpama dia injuk tolong aku tak tolong. Ibu nunjuk nona Allah, ibu Maha Rahman yang tidak terbatas. Ibu pengiran. Dan itu tercermin yang akhlaknya kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengiran itu nabi sing gak tahu putus harapan. Ya Nabi ku wong sing ora tau putus napa harapan. Wis sampe kapundhut ku cek yakin nek agama iki diturunke pangeran. Ternyata nyata nganti kiamat iku ana umat kan nyari Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya mau Islam kabeh agama ditunggoni Nabi. Bar ditunggoni Nabi ya kukut. Islam wis ra ditunggoni nabine tapi nganti saiki ila yaumil kiamat. Mergo Nabi ku wong sing paling berpengharapan ning Allah Subhanahu wa taala. Iku kanjeng. Lah agama iki limangka nayarjuwa hawal yaumal akhir. Agama iku kanggo sing berpengharapan, ora sing pahpoh putus. Wong wis rusak kabeh, dunya wis rusak kabeh. Kiamat wae timbang dunya wis rusak. Memang kamu dunya ngene iki pangeran ra pirsa. Iya pirsa nek rai-rai zaman akhir ngene iki kelakuane ngene pirsa kabeh. Kadang seneng Quran lumba, kadang seneng nyantri mergo saiki terdaftar sirahe ono datae. Macem-macem pangeran wis pirsa kabeh yo maklumi. Ya ora piye-piye, kok kowe geger ro. Donya ora ideal ku pangeran wis wis ditampa. Sementing ngekang-ngekano kalimat thayyibah ben dadi imbangane kesalahan-kesalahan kita. Saiki misalnya negara masih dikasih hafid, kowe ape nentang. Mosok kowe ra seneng nak hafid di rezeki. Tapi kowe dukung ya goblok. Mosok orientasi ning ngapal Quran ben mlebu polisi gratis, mlebu kuliah gratis, goblok tapi. Tapi kowe nentang ya goblok, mau pangeran ngeki fasilitas kok kowe. Sing apik wis meneng. Susah ya apa sih meneng rasa komentar. Apa nganggur kono ngomong perapatan. Wah. Jadi kalau suwun lah, pokoknya pangeran itu mau bener hakikat ya kok imani. Kaya
wis ditulis inna zaidan qatala umaro, misale saya ditulis mateni Umar. Tapi misale tenan ya tetep hukume fikih piye? Mangko tala akhara biwiri hakim ya kutila, diterangno hukum ki iso kecuali keluargane maktul nyepung. Ya sudah. Ojo kok pepes ditulis kodok kotor terus gak salah. Ya repot nang. Mane hakikat ya imani syariat ya napa? Ya mau nek gawe bangunan ya kocor. Ojo kaya Allah kuwasa terus wah koroti. Nggo nunjukno nek Allah kuwasa. Tetapi masalahnya Allah ora seneng pertunjukane liwat raimu ora seneng. Kepingine liwat nabi-nabine kekasihnya iku iso. Lah kaya kowe kan ya ora usah salat istisqa, ora ono udan watu wis apik. Dalam keadaan dunia maksiat ngene ora udan watu wis apik. Ora usah salat istisqa. Utawa mau salat istisqa ya mau ngenteni takok ahli falak utawa BMKG nek bareng. Udah ini rada daging. Nah kecuali ke sholat istisqa itu mau niat tadur ning Allah nunjukno nak buta ora kepen disembadani. Tapi masyarakat kan tetep darani ke ngobos. Wis cobaan wis nang wangit jebule tetep ora udan. Jebule kiai yo dongane. Ya timbang isen sadok ora usah. Timbang isen sadok ora usah. Cara kula lho, tapi sak aja ana tak kudu iso kan. Tapi aku yo coba anut kowe tambah karu-karuan. Biasa wae to. Biasa. Wa idab tadalan nalikane ngawiti sapa wong sithik ing dalam perkara kala mengkon sapa wong bismillahirrahmanirrahim. An Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kula amrin tiba dina kita taufi alhamdulillah subhanahu. Jadi pangeran cek gampange ngalihno kekuasaan cek gampange. Nabi Musa dikai tongkat. Iku dikai kekuasaan kaya ngono tongkat. Ketika Nabi Musa dikejar-kejar Firaun iku wedi. Falamma taro al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma ya rabbi sayahdin. Nabi Musa itu tenan lho tong. Buan dikejar Firaun anak buah wedi. Ya Nabi Allah Musa, kita mesti kekejar dari Nabi Musa tenang wae. Tenang terus segoro di mau di sabet wek tongkate langsung iso diliwati. Firaun mlebu ya tenggelam. Cara sing dadi Nabi Muhammad tetep dikek kesempatan. Di Musa ada kok gak tertarik nulung wong gak tertarik. Musuhe ana masalah gak tertarik ngono. Wong awale takok pangeran inna ka ateta fir'auna wa mala'ahu zinatau wa amwalan fil hayatid dunya. Rabbana yudillu an sabili rabbana tmis ala amwalihim wastud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul adzabal. Iku syariat iku mansukha, syariat iku ora kena dino. Iku ndongakno wong nak wis mangkel ndongakno nganti ra oleh iman. Iku ora oleh dino. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walian mbok wong kafir 70 tahun ijek diarep-arep imane senajan to ning detik terakhir. Mulane pengumumane Kanjeng Nabi inna wa yaqbalu taubatal abdi malam yughir. Allah iku iso nampa tobat asal urung ameh mati. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Ya mulane kira usah kerang-kerang. Iku syariat iku wis bar. Syariat iku karena syariat Nabi ben nunggu tobaté wong malam zuhur. Mulane ora ono syariat pasot ning era Kanjeng Nabi ora ono syariat pasot. Buistu rahmatan wa ma buistu la'anan. Nah pas redaksine inni lam asla'anan wala fahasyan. Aku ora diutus pangeran sebagai wong sing tukang pasut. Wa inna ma bu'istu rahmah, aku diutus pangeran iku kabeh iku nuansane napa? Rahmah. Masuk wong nakal ae dinteni satu. Ora sekedar dinteni dikai harapan. Dipanggil-panggil iki. Kuliah ibadil ladina asrafu ala anfusihim wa la taqnatu mir rahmatillah. Innahu yaghfiru dzunuba jami'a. Kaya apa enake dadi mati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita sedang salah diceluk-celuk balik. Nak apik diganjar, enak. Ya nak apik diganjar, nak lagi salah jadi dipanggil-panggil kembali. Kok ora penak. Ngono ku suwenang dadi umat Nabi ku. Ya mau nak apik langsung diganjar. Nak lagi salah diundang-undang kembali. Cara umat Nabi Musa salah bresno tuntas. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kula amrin sakabehane perkara di balen kang dene kaapian la ita dhewe kang ora den gawe iki ing dalem amrin di balen apa alhamdulillah bahwa apa monggo iku berarti terputus maksudnya kabeh perkara apik kok ora digawe iki alhamdulillah atau bismillah iku statusé akto iku misalnya sebagai sikil iku tung sitok tangan iku pokoke
terputus sangka barokah. Akta itu semuanya enggak ideal, seperti mobil kehilangan ban, pokoknya sesuatu yang enggak ideal disebut apa? Akta. Akhrajana ta'anu yang hadis sobi Ibnu Hibban. Wa idza afrata min hudam ban qala astaghfirullah. Wa idza afrata nalikane metu sapa wong apa peka sapa wong sembrono sapa wong ini sanging wong dampan ing dosa. Maksudnya jika seseorang itu terjadi ceroboh kemudian melakukan dosa, aksara tegese ngekah-ngekahna sapa wong dampan ing dosa sadiron kang metu min sanging wong iku qala astaghfirullahaladzim wa atubu ilaihi. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala adulukum ala daikum wa dawaikum. Ya piye kanjeng Nabi, cung tak didono penyakit tamo apa obat tamo apa. Pokoke nek dadi umat Nabi, penyakit ya diulangno, obatnya ya diulang. Inna ja'akum saten penyakit sira kabeh adunubu dosa. Penyakit tem ya dosa. La wa dawa aku lan sak temne obat sira kabeh wal istighfar iku jaluk sepura ora penak. Kita ora penyakit ya ora solusine istighfar. Susah ya apa istighfar. Rawa ngene istighfar nek ana udan, nek ana napa kekeringan istighfar wae. Jaluk udan engko-engko, penting istighfar sik lho ben napa? Watu. Rawa ngate hati sobat lan. Wa Ali bin Abbas radhiyallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mante sapane wong lagi manut tepi sapa man istighfar. Ja'alam kung gawe sapa Allah lahu maring man mingkul dibikin utawa mingkul diiken nami. Sangi saben-saben barang sing rupak Allah gawe makhrajan ing jalan keluar. Orang yang selalu istighfar pasti setiap ono kerupakan Allah bikin jalan keluar. Tapi lazimah lho, nak tepi lho. Aja pendak diundang tahlilan istighfar, nak ora rokokan ning omah. Lazimah itu sering konsisten apa? Istighfar, ora kok pendak ono undangan. Jadi lazimah itu konsisten. Wa min kulli hammin lan samping-samping barang sing wisano Allah gawe farajan ing kesenangan. Jadi orang yang selalu istighfar, kalau ada masalah yang sempit menjadi longgar, kalau ada kegelisahan jadi senang. Tapi syaratnya lazimah lho, Pak. Lazimah itu selalu misalnya istiqomah begini istighfar bimiro istiqomah itu pendak tahlilan istighfar tahlilan orang juga lazimah jadi penampilan gitu nih waruzakolan gerjani sopo Allah yang manin haitsu la yahtasibu sange sirane ora dinyono-nyono. Jadi selalu ada rezeki yang tidak diduga wa mata hati sopo Imam Ahmad wa Abu Dawud wa Ibnu Majah wa ani babri wa kirana siddiq radhiyallahu anhu nabi sallallahu alaikum bila ilah la illallah wal istighfar. Alaikum natapana sira kabeh bila ilaha illallah kelawan kalimat la ilaha illallah istighfar lan natapana ngakoni istighfar. Fa'tiru mongko ngekang sira kabeh mimma sang kalimat la ilaha illallah lan istighfar. Fa inna iblisa mungsatene iblis iku kala ngucap sapa iblis ahlakun nasa. Ahlakun rusak ingsun anasa ing musuh dinuti kan pira-pira dosa. Tapi wa ahlakuni lan rusak sapa anas ning ingsun bila ilaha illallah wal istighfar. Saya bisa menghancurkan manusia lewat mereka tak provokasi dengan akon itu. Tapi mereka menghancurkan saya dengan la ilaha illallah. Mulane durunge hancur iblis hancur mesti. Ya, hancur setruk ning pinggirmu. Jadi siapapun yang sering melafazkan la ilaha illallah dan istighfar itu sama saja menghancurkan iblis. Karena iblis setruk kan nggo kowe rapati iso. Wong wis ora boten. Ya iki iblis samsuwe hati. Iblis berapa? Sehat banget. Ini gaya nggak bubur juga. Nah itu apa? Ini resepnya apa? Suruh menghancurkan iblis lewat apa? La ilaha illallah dan istighfar. Tapi fala maro itu mengkon semangsane ningali ingsun dari kae mengkon kabeh. Bahwa saya bisa dihancurkan dengan la ilaha illallah. Ahlakku mongkon rusak ingsun ngomong akeh dilahwa iklan huwa nafsu. Wa hum te wong akeh rasa guna nyangka sapa wong akeh ana wong satene akeh mustaduna itu untuk petunjuk kabeh. Mulane niki eling-eling ya. Hawa nafsu termasuk yang paling parah itu setiap orang mengimani pendapatnya sendiri. Jadi iblis ngene lho, kowe nak dikongkon zina, gamane cara wong soleh dikon zina kan terlalu jorok, kemungkinannya mau itu kecil. Kon ngeflame ngombe oplosan wong soleh kan kemungkinannya mau itu kecil. Tapi nak dikongkon nyalano wong liya, karena dia merasa benar sendiri itu potensinya mau. Karena dia melihat kesejahteraan Indonesia itu lewat si A, kalau lewat si B pasti Indonesia itu rusak. Gara-gara dia meyakini pendapat itu, semua orang yang mihak B disalahkan. Akhirnya dia tidak dosa lewat zina, lewat maling, tapi lewat menyalahkan orang banyak. Dan dia merasa benar. Dari iblis ketika tak dosakno zina ora gelem, tak dosakno mengimani pendapatnya sendiri, sehingga mereka menyangka wahumu
batu. Mereka merasa dapat hidayah. Mulane hati-hati, mulane kena ada pendapat sing ora mewakili sharihul Quran wal hadis ora usah ngimani pendapat. Kecuali pendapat itu memang benar-benar ekspresi atau penerjemahan dari sharihul Quran wal hadis. Iku jenenge ra pendapat, memang kamu nerangno Quran, nerangno hadis. Tapi nak pendapat awakmu dhewe misale iki dadi kiai, wong iki kekeringan, kita kudu istighfar, kudu istisqa. Kiai opo kiai tidak istisqa kok gak gelem, berarti kamu yakin pendapat kamu sendiri. Padahal orang lain yang enggak mau istisqa, saja lebih dibenarkan Allah. Mergo makome kita iki makom njaluk supaya ora ana adab. Dalam kondisi kakean dosa ngene iki ora makome njaluk rahmat ora makome trimo njaluk ora ana adab. Iku ibarat ngene. Kowe bar melanggar sama seorang raja atau melanggar di atasan. Urusane pertama njaluk sepuro. Wong bar melanggar kok njuk bonus. Iku waras to ora sih? Ayo jajal, kelakuan ambek atasan bar salah. Urutane njuk sepuro njuk bonus. Padha kowe hubungan mbek pangeran salah apa bener? Salah. Terus jaluk. Dodore sing jaluk usan kok darane. Boyo wong nalar sithik. Dadi maksudnya ngene lho, kowe istisqa iki monggo niati manja mbek pangeran. Misale manja dengan ya Allah, kita ya tahu kalau dosanya banyak, tapi tetap saja butuh rahmat. Pokoke ngono dosa ngono lah. Ya tapi aja nyalano kiai sing ra gelem istisqa. Karena kiai yang gagal istisqa tahu diri, makom istighfar, ora napa istisqa. Tapi aja kok terus sing kiai ra gelem istisqa terus ngomah rokokan ngopi. Timbang istisqa ra mandi ada ngopi lha iku ya ati-ati padha ae. Maksudnya iku ya ora usah istisqa tapi ning omah istighfar astagfirullah ya Allah sakjane umat Kanjeng Nabi. Iku padha bener sing istisqa ya bener ngetokno ta'alluq mbek pengen. Ning omah ya bener istighfar. Ana ngono padha warase. Jebule males istisqa awan-awan ning lapangan ra mesti mandi la opo lha iku ya sarap iku. Sarap ketemu sarap nek. Mau saya begini loh ya, makanya hati-hati ya. Kalau sampai milih salah satu pilihan, itu harus saya yakin teman-teman. Dia itu pendapat kita rawan salah. Makanya ketika Rasulullah SAW di zaman akhir yang merusak itu 3 hal. Syukhun muta'un, sifat medit yang buat turuti. Dia syukhun muta'un, sifat medit yang buat turuti. Wahawan mustaba, hawa nafsu yang buat turuti. Terakhir apa wahid jabul kulli diro'yin biro'yin. Setiap orang hanya mengagumi pendapatnya sendiri. Kayak pengamat-pengamat ora iso ngaji ra iso apa. Ditandani kiai ora nurut. Nak kabeh wis kodok kotor. Ngamati. Wah fenomenanya gini, pergerakan politik ini mbok omongin nak kodok kotor ora ngandel. Itu semuanya yo rezekine kok kono keben. Tapi kiai wis keben. Tapi nak dhisik elingno gak gelem. Padahal dekne dhewe nyalon bupati ora ngarah dadi. Padahal nak ngamati koyo dekne nyalon apa dadi. Mergo ora pergerakan dukungan, apa? Mana juga nongkrong pengamat itu nyalon bupati. Benda rasanya nak teori ini itu salah. Ya kayak gitu kan rakan etika dan. Nah ngimani kandidat calon itu koyo iman yang musma'aleh. Padahal kita milih salah satu A atau B itu masalah zonia. Masalah apa? Iso bener, iso salah. Kadang yang kita pilih itu salah. Nah masalah zonia nggak boleh diimani. Apa? Ke inna dzanna la yuni minal haqqi saya jenenge dzon itu tidak mewakili kebenaran. Mulane cara aku milih si A yo. Akhtaruhu wastaghfiruhu aku milih tapi ya tetap istighfar. Iso wae pilihanku salah. Misalnya aku milih si A saiki saleh, iso wae pas tak pilih iku bener, mergo ijek saleh diberi pas dadi wis rapati. Saleh kan manusia itu perkembangannya kan ndak pernah tahu. Iku rabi ngene. Pemilihan cawe itu iki istighfari wis bener gambare burung merpati. Ya, tapi maksudnya pangeran merpati ini iku menarik mau 2 tahun. Bariku dadi biduk. Utawa dadi gagak. Pangeran kan ngeki alamat merpati. Kan pangeran ora dawuh selalu merpati. Mau alamatnya merpati, tapi Allah kan enggak dawuh selalu merpati. Suatu saat berubah jadi jahat. Gusti kenapa istikharanya merpati kok jadi gagak? Jadi pangeran aku bisa merubah keadaan. Paham itu kalau suwon sangat ya. Jadi liyane sharihul Quran was sunnah, liyane ekspresi lafaz-lafaz sing implisit, eksplisit ning gone Quran hadis, iku ora usah mbok imani. Mergo iku jenenge pendapat. Pendapat temu rawan salah, rawan bener. Ya kaki salah. Justru iku ora usah mbok imani. Misalnya milih presiden, bupati, gubernur ya milih
Karena kita punya ijtihad, tapi rasa yakin ini biasa, sehingga gak perlu tukaran. Mergo pilihan, barang don kok boleh wangi tenanan, wong barang nopo. Kados negara kula nu sae kiai sing istisqa nggih ngurmati sing ra istisqa. Dadi ngapi istisqa nggih pamit kula. Gus mungkin kula istisqa iya. Sing ra istisqa nggih ya biasa. Ala kiai ini pamit kula. Gus kula nu badhe pidato surat istisqa. Carane pidato ngene, omongi ngene, nek ra mandi iku biasa. Mergo pangeran iku ora wajib nuruti. Berarti nek ra mandi rezeki nggih Gus tetep. Jebule diomongno tenang. Pas open. Pokok istisqa dia mandi boten terserah pangeran. Aku dikandani setek-setek lagi gue. Padahal ngandani gue ya beguyon malah dilakoni ten langsung sembrono iki. Tapi ora gunane bareng tolong udan ya masyarakatnya tenang ya kabeh pangeran. Ya misalnya kalau ngotot istisqa ya apik njaluk pangeran ku apik. Tapi sing ra istisqa asal niat istighfar ya saya. Mergo makome kita iku makom tolak bala. Ya mau misale ke bar salah ambek atasan, makome itu sepuro se, ora kok njaluk kabeh ana etikane. Tapi misale majikamu apik banget, kowe bar salah lah tetep iso manja. Kaya kowe salah ambek wong tuwa. Misale ke bar salah ambek wong tuwa, wae mangan tetep mangan ora? Tetep mangan. Mergo yakin wong tuwa mah lah Allah luwih apik timbang wong tuwa. Ya oleh manja yo oleh. Karek makome masing-masing. Sementing ojo nuruti nafsu, ojo nuruti nafsu. Iya mau daya misale terus manja terus mek pangeran ya apik. Mau ibaratnya ke salah mek wong tuwa temangane omah iku. Kok yakin wong tuamu ora apa. Kaya kita yo bar salah mek pangeran tapi tetep manggon bumine pangeran nek mati pangeran. Mergo Allah tetep Rahman Rahim. Lah nek makom ngono ora apa-apa. Iku enak jadi wong Islam, iku baru kayak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ilmu iku melimpah. Dan disebut wa kulluhum min Rasulillahi multamisan gharfam minal bahri aw rasyam minat diyami wa waqifuna ladaihi intahatihimi min nuqtatil fahmi aw min siqlatil hikami. Jadi kabeh ilmu ini ki multamisun min Rasulillah. Kabeh kita ana wong sing juga ilmune Nabi lewat kenyamanan hidup kayak Abdul Hasan apa Asy'ari. Ana sing makome kok Said Abdul Al-Haddad. Beliau menitik beratkan yang khauf. Jadi cara Said Abdul Al-Haddad senengane ndonga ki rasa njaluk pengerane akeh. Ora diadab kuwi sampe. Kira-kira ngono makome nek Said Abdul Hasan Asy'ari senengane manja be pengeran yo kabeh manjen ciri utamane wong apik wis riwayat unana rohobau warohaka. Wong apik wong sing hubungane be pengeran nek dalam keadaan rohoban yaitu khauf, ya rohaba dalam keadaan roja. Akhirnya kita di makom benal khofi waroja. Tapi masalahnya kan kita wis ditegur pangeran duwe jenis hati. Ya kan kita kan sudah dipilihkan Allah di jenis hati, ada jenis hati wong pede ya. Mungkin baiknya ibadah roja. Ana wong sing ditegur pangeran jenis hatine hati cile. Ya wis kan kita sendiri ilmu itu tidak bisa mendikte hati kita. Maksudnya gini. Masih kowe tak ulang rojak kaya apa nak jenis hati cilik kan lebih dekat ke khauf, paham ya? Paham ya? Wis jenisnya jenis hati cilik. Ada orang sing wis hati gede di khaufna tetep tenang wae wong jenis hati gede wong cilike wis dolanane ngisor wit gede tanggane gendhuwo. Dadi cilike wis beling. Ngisore wit gede turu ya tenang. Wong jenis hati gede. Ya jenis ngono iku cara diulang ngaji khauf ora pati mandi. Ana wong sing dijenis wis atine ati cilik, metu omahe rawani. Ape turu akhirah tenang wis dikunci ta ora. Nah jenis hati gede, gak lawang cek blak-blakan es turu santai. Mau jenis hati gede. Lagi cara sampean dadi wali, itu jenis Abdul Hasan Asy'ari. Nek dadi wali, kita yo ora misale dadi. Kita yo ora misale. Misale jenis iku. Jenis iku ora apa-apa. Tapi sementing napa ahlakun nas fi dzunub wa ahlakuni bila ilaha illallah wal is. Tapi yang paling repot tuh kalau kita dicoba ahwa paling repot tuh ya. Kamu merasa pendapat kamu benar sendiri dan menyalahkan orang lain. Mulane Rasulullah nanti jawab idza qala rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Kalau ada orang komentari orang lain halakan nas semua manusia rusak dan dia merasa sendiri yang tidak rusak fa huwa ahlakuhum, sebetulnya dia adalah orang yang paling rusak. Idza qala rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Ini apa balenya apa? Idza qala rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Kalau ada seseorang meyakini semua orang lain rusak kecuali dia, fa huwa ahlakuhum. Sebenarnya dia paling rusak. Karena tadi berarti dia sok suci sendiri benar
sendiri. Padahal dawuh pangeran kuwi fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanit taqwa. Kamu tidak usah merasa benar sendiri, Allah yang menilai siapa yang paling benar. Beda nak kados kula ngaji ngeten iki, kan karena tadi kita ini hanya nerangkan maknane Quran ambek hadis kuwi kudu pede mergo iku ilmune pangeran. Kamu harus pede karena kita nerangno ilmune pangeran. Misalnya aku yo pede. Semua dosa pasti kalah dengan la ilaha illallah dan istighfar. Kita harus pede. Karena itu tidak pendapatnya Bahak, pendapat sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Kita harus pede. Ya tapi nak neng kue, tapi kalau istighfar Gus berarti kalau mesti di sepuro. Masalah istighfar enggak muni kualifikasi. Tapi kita tuh ngomong sekali istighfar pasti di sepuro. Lah kalau istighfar kok ora di sepuro karena enggak memenuhi kualifikasi. Misalnya yang pangeran benda utangnya akeh. Itu kan berarti pangeran enggak tujuan kan? Kalau istighfar wong-wong kan seringnya ngono. Utangnya akeh terus eling pangeran ben disaur. Sebetulnya dekne eling utangnya ta eling pangeran. Eling utangnya terus libatno pangeran kan. Lah wali kan gak ngono, eling pangeran se, terus kangen pangeran terus istighfar. Nah kowe kan gak eling kasusem terus tangi. Wah utang wae masalah tak tangi ya. Tak ngongkon pangeran kan ora asline. Jadi asline ku eling kasusem terus libatno pangeran. Pangeran dalam hal utang mbok libatno. Jadi beda, wong ora bakat wali ku beda, dadi baise gak pangeran. Buktine sekali ra di masalah kan sekali pangeran. Dari awal ini kan ada masalah, terus kepengen libatno. Ya, tapi ya apa, maksud orang libatno darmo gandul, ya apa maksudnya itu? Paham dong ya? Udah pinter, alhamdulillah. Kalau Fakih Abdullah rahimahullah, manti sapari wong fakido ngapalo sopeman, maknanya ngapalo juga sopeman sapa kalimat dan hitung kalimat bahwa mengkoteman syarifun wong sing terhormat indah wa ta'ala wal malaikat dan malaikat. Siapa yang hafal 7 hal ini maka dia syarif, orang yang sangat terhormat indah wal malaika. Jadi Allah yang mulyana dene, malaikat mulyana dene. Wa firulani pura sapa Allah dunung bahwa ing salah wong walau kanat mislah zabatil bakri senajan to kaya ombae segara. Dosam kaya apa iki asal melafatkan 7 hal ini insyaallah di sepuro. Wa jidulan metu iso wong halawata to ahe manis taat wa yakuna lan ana apa hayat wa yakunu lan ana apa hayatu wong wa mamatu khairan apik. Ya wong nak wis nglakoni iki urip ya apik mati yo apik pokoke apik kabeh saking al-ula ayakula inta tidak iku lisan bismillah. Nomor 1 pokoke nek ape ngawiti nglakoni apa-apa maca bismillah. Ya apa-apa sing apik kowe ora gamen rokok bismillahirrahmanirrahim. Ora wis iku mengane pentingnya ilmu fikih. Maksude nek apik ngawiti apa? Bismillah apik iso wong bismillahirrahmanirrahim jancuk kowe. Oh, ayo repot ape nyolong bismillah ya. Maksud mulai pentingnya ulama ngono. Maksud hadisnya itu kalau memulai apa saja, kulisnya artinya apa saja kan? Ya tapi ya disortir tapi ulama apa saja kan? Baik, menawa aku rokokan nyedot bismillahirrahmanirrahim. Bareng ngetok dulu alhamdulillah. Repot santri. Nah, ketika orang ngaji liwat bismillahirrahmanirrahim. Bareng wis liwat alhamdulillah. Sembrono. Mulane ulama itu penting gue nyortir. Kalau ulama ya repot. Ini kan kata Allah kulisein apa saja. Apa saja ya apa. Ya mbahmu. Ya kowe ono ilmune. Wasamnya itu sing kaping 2 ayakula inta farohi kulisein alhamdulillah. Nak bari ini alhamdulillah. Sadare gampang dadi wali ku gampang. Kok apal 7 wali wis wali. Wasali sayakula ida jaro ala lisani malayani. Kalau lumaku ala lisani upama perkara yakni kang ora penting upama ing wong. Kalau lesannya ngomong sesuatu yang enggak penting langsung muni astagfirullah. Warabia yakula ida arada fi'lan kalau melakukan sesuatu ingin insyaallah. Wal khamisa yakula ida taqbala. Nalikane madhep ile maring man ku fi'lun makrun sesuatu yang enggak disenengi muni la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kapan ya dadi wali kan? Iki kan sing mbok lakoni bedino. Tapi kan piye ora ngomong-ngomong kok lesan tok ora mutu. Wasa bisa ya kula ida sobatu musibah kalau kena musibah muni innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasa biah mene la ya jalur abding setting sapa wong selalu sapa wong ya siri ala lisani fil laili wan nahar apa kalimatu la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Lisan kamu, hati kamu selalu ning atine la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wal maqala ala sirati maqala kang 10 anil Hasan al-Basri anhu qol maktubun fi Taurat. Maktubun iku den tulis fi Taurat ing dalam Taurat apa 1 akhrufin apa 5 pira-pira huruf. Rupane ngene.
Innal hunyata sak temene cukup. Aksam satu ahrufin apa 5 huruf. Jumalin dikasih pira-pira jumlah. Maksudnya jumlah kalimat ya jumlah ing bahasa nahwu. Kan kalau huruf dalam bahasa nahwu itu kan tidak menunjukkan makna berdiri sendiri. Tapi maksudnya yang lafadz itu ora kok huruf cara nahwu, tapi huruf dengan makna jumlah mana jumlah susunan kalam yang sudah musnad dan musnad ilaih. Kok malah ngaji nahwu. Tapi syaratnya jadi wali iso nahwu. Jadi wali keren wali ora iso sorop. Pemenang aku lama ora iso sorop. Wah kacau. Innal hunyata. Sorop bil fa'ala ya fulu fa'lan itu. Nasara yang suruh rasro. Barang nasara kok siji doro bayar ribu. Derban di sebab masuk malih dikecelok kancane. Mergo fa'ala ya fulu contone nasara yang suruh, bareng fa'ala ya fulu contone langsung doro ya ribu. Kancane sing ngene sing aran sorop Mbah Masuk malih. Mbah, mosok bar nulung langsung mentung. Panjen. Dari wae sampe wis letung wong iki wazan ae kok gege. Ya wis letung wong iki wazan. Ya panjen urip ya ngono kadang ya ketulung kadang kepentuk. Dadi sorong sing aran wis wali. Dadi urip ya ngono iku. Anane iku nek ora ketulung ya kepentuk. Surip lho ngono kok bojo kan yo ngono wis nak tepak ya disayang ora tepak diujar-ujar wis ngono bendino sesuk ra kulino napa sesuk ra kulino akhire alima ya alamu ilman akhire ngerti nek dunya iku agar bar ketulung yo kebentuk wis sangger alima ya alamu ilman wis makome fatah yaftahu fathan wis wis ra duwe jadi ora bu masih ngono-ngono wis ngarang wali dadi terus panasoro ya durung. Jadi kena konco ke serepot, mengarah kita putih loroi. Iya lah, babar dulu, panasoro langsung. Waina salamata, innal hunyata saat temani sugih kecukupan elektifan atau kecukupan bin nafkah tiklan nafkah fil qanaati ing dalam nompo. Sebetulnya menjadikan kita cukup, iku mergo kita kona. Nah, innal hunyah fil kona. Yang menjadikan kita kaya atau cukup itu faktornya namung setunggal. Ini ku kona. Apa artine duit nek kowe ora tau kona. Rido tegese rido bil kismati kan jatah bagian saka pangeran wa sukunil qalbi lan tenange ati inda adamil maklufati nalikane ora anane barang sing mbok kulinani. Biasane di dhuwit ra di dhuwit ya tenang. Biasane ana ngopi ra ngopi ya tenang. Kowe terlatih ati tenang ketika yang biasa ada tidak. Wa inna salamatan sak temen selamat bin afatil lisani sange afatil lisan uslati ing dalam uslah. Kalau kamu ingin selamat cangkemmu iku yo dhewean. Dadi miso ya ora ono sing krungu ya ora ono korban. Saiki ora misoi wong kok di-share. Gedeng wong. Yang misoi wong sitok wis dosa malah misoi wong sak Indonesia. Iku nak tobat ya kudu di-share bahwa saya mencabut semua perkataan buruk saya sama si A. Dengan ini tobat diterima ya kudu di ora kok ngrasani ning ngeser bareng tobat. Ora oleh kan ngono syaratnya tobaté wong ngrasani. Misale ki ngrasani Zaid di depan orang 10. Maka tobatnya harus memuji Zaid di depan orang 10. Enggak boleh terus kowe ngrasani Zaid di depan orang 10, tobatnya mau ngandani wong toh. Karena yang 9 masih ingat kalimat kamu tadi. Ya mulane tobatnya yo saiki kudu apa? Di-share yo. Dadi nek kowe ngrasani wong, nek tobat kudu di-share. Ya, omong nih, saya mencabut semua kebencian saya pada dia, bahwa saya yang saya omongkan semua adalah bohong. Dengan ini saya tobat, itu di-share. Ya, jadi fair. Memang gitu aturan tobatnya gitu. Ya aturan tobatnya ngerasani wong gitu. Dia minta maaf, atau kalau minta maaf malah menjadi fitnah Dewi Imam Ghazali, maka mencabut omongan tadi di depan yang sudah kadung dengar. Ya, di depan yang kadung dengar. Karena tadi itu kan bisa merevisi misalnya tadi. Ya kalau enggak kan enggak nyambung. Misalnya kayak ngerasani Zaid ning Umar bakar, Zaid iku malik mau tau roh dhewe. Tobatem kondo ning wong liya, sakjane ora le aku mitnah. Tapi sing mbok omongi cadung yakin Zaid iku maling kan buruk. Persepsi orang itu kan pada Zaid kan sudah Maka kamu ngomong yang kira-kira didengar orang yang pertama kali tadi. Enggak Kang, aku ngomong itu fitnah pasiku aku keliru tenan. Itu pokoknya walhasil cara saiki mengembalikan nama apa. Baik itu memang aturannya seperti itu. Makanya tobatnya orang sekarang lebih susah karena kalau kebencian kan di-share, dimasifkan. Buat cara saiki istilah TSM
terstruktur, sistematik, masih ono gaul kabeh. Mari sekali wong soleh saiki langsung soleh kelas A. Wong sekali kebaikan yo masif kok. Wah repot. Saiki malaikat nulis ganjarane wong yo repot tenan saiki. Perkarane kakean lho. Sing dosa yo. Wong gedeng wong kok. Wong sumpek-sumpeke dhewe terus nguwetik. Nguwetik ngomong apa wae iki yo. Wah repot saiki. Sing kudu sepuro pengiran. Ora usah njaluk istisqa, ora ono udan waktu saat melakukan dong. Wa inna salamata lan satamne selamat min afadil Islam fil islati ing dalam ayo furuji tegese metu an mukhalatatil khalqi saking nyampuri makhluk bil ingkita kelawan terputus saka makhluk. Aja kok terputus kok makhluk ning kamar tapi HP-ne aktif iku ora ingkita jenenge. Sing wong nek ning kamar ya iso. Saiki ning kamar iso delok gambar pornografi, iso tukaran. Bisa jenis tukaran tonggo kan rame. Kulo cek eling, cek cilik kulo modok sarang. Wong sarang senengane tukaran belah-belah. Angger isu ku senenge kulo delok wong tukaran. Mergo kulo nu seneng logikane wong tukaran seneng. Jadi kulo mulai cilik ku serada unik. Jadi angger isu iku mlaku-mlaku ning belah. Wong belah seneng tukaran. Kulo seneng rumah. Uga kulo seneng roh logikane ala kok. Seneng. Nyek-nyekane logikane. Mane mari wong cerdas juga untuk tukaran kok seneng. Terus tukaran teng belah iku ndak suatu sing pancen kok kegiatan. Jadi wis biasa. Esuk tukaran kok awal rukun kok tukaran meneh ngono buwet iki. Sementing nopo terbangun satu logika. Enak tukaran bapak ambek anak yo lucu. Bapak ora nurut anak, kuat lho. Aku kan wong desa ku relatif duwe etika. Wong desa kan umumé anak ra nurut bapak iku kualat. Cara belah ora anak bapak ra nurut anak iku kualat. Aku titipane pangeran kok terlantar Pak. Malah anake sing nyentak iki piye. Tapi aku seneng itu satu ilmu menurut saya. Jadi kalau seneng, kalau betina. Tapi kalau di luar itu, seneng kalau tukaran. Saya logikanya saya. Nah, saya malah tukaran terstruktur. Neng TV narasumber didu dari tontonan. Itu saya yang zaman kulo delok ning belah. Saya ini kan ana saranan itu delok pakar tukaran dia to. Didu misalnya. Kayak sering tau acara misalnya dua kubu dua opor terus didu. Karena kan aku tak dulu ning TV terus aku tak delok. Makanya terus logikanya kan seru. Jadi kalau termasuk nganti saat ini kalau cara pantas sih seneng dulu untuk tukaran. Mau tukaran, wong itu super logikanya itu. Apik lah pokoknya. Senang kalau itu. Saya alhamdulillah dilembagakan. Ini gara dulu yang TV nyetel cerdas dewi, no. Wah, nanti pakar hukum adu pasal apa? Dengan pakar polling adu prediksi. Oh prediksi kok diperdebatkan, jadi prediksi itu agak mesti terjadi, mesti tukaran no. Tapi pangeran sange rohman ini jadi rezeki, sange ngapiane pangeran. Mulane kula nu sering sujud pangeran, si api aneh. Terus pangeran ujos, sapi aneh ujos. Ngono iso dadi apa? Ya Allah, mana wong ora seneng pangeran iki goblok-gobloke wong. Pangeran api aneh. Oh tak eling-eling dhewe bab, pangeran si api aneh. Wong ngono yo tetep sapi iki. Bapak ini memang gereso ini serangan ini ngopi teng, teng desa-desa, kadang di teng warung, kadang teng santri. Sama di sini kan usung SDSB, tombol. Forecast dari bapak. Jadi kiai kumangan uduk wis seneng. Tapi yo enak jadi kiai para pengiran. Tapi saat ini nak wong awam besok-besok ngopi ngenteni apa tombokan iku mentur. Jadi wis ngono cek pangeran nawani tobat kok penak. Pengawam dhisik ngono, wis ngopi mbek ngenteni berita ke Jakarta iki kan ana SMS. Kulo celing ngenteni teng pandangan niku wong ngenteni bis malam ke Jakarta. Takok nomor SDSP sing met. Lah ngene alit kulo dijak bapak. Lha kok penake ngono. Mau ngenteni apa? SDSP. Wis ngono mbek pangeran dindene tobat kok penak. Jadi memang kita ini diajarkan nombor realitas, itu semua masyarakat itu semua. Maksudnya ingin dulu semua, nunggu pangeran si Arab tobat, orang api kan si pangeran. Pokoknya pangeran yang mati ganti nabi luar biasa. Saya ngapik langsung diganjar, saya ngelak cinta ini tobat. Kudunya kan langsung diadab.
Ya pangeran orang ngono. Cara Nabi Musa Nabi ini tuntas. Yakin tuntas cara Nabi Musa Nabi. Tapi Nabi ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing ndonga wa mahdi qaumi fa innahum la ya. Jadi cara Nabi cek sugeng ngono gatekno Gusti menjen ora roh diapakno ora roh. Ora roh bahasa kasare goblok gitu. Nah kanjeng Nabi kan apian. Aku ora perlu apian ora nabi wae. Maksudnya Nabi sange apiane bahasa ana goblok ku cek alus. Barno mawon Gusti pancen jang mboten ngerti. Terjemahane ora roh. Yo goblok iki lho. Lah kene ora nabi kan mesti akhlake ra pati pas. Ya wis ora usah maksa koyo goblok iki manane layak alhamdulillah. Tapi nabi ojo nabi kok ngendikan goblok, nabi kok ngapian ngono lho wis ben tetep apian. Lah kowe kan trimo kiai, ora perlu maksa sempurna. Maksa lah ya ora iso padha wae biasa wae ora usah. Maksa sempurna pada akhirnya ya ora iso. Tapi nak nabi harus Allah mati kaum fa innahum la ya'lamun. Iku kanjeng Nabi. Saiki kata orang terlalu sok suci, rong maksiat uji, rong maksiat menfonis. Wong maksiat itu mesti salah ya, tapi tetap Allah harap-harap tobat. Sehingga kita tetap berpengharap. Meskipun ya kita selalu ingin nahi mungkar, selalu kita ingin nahi mungkar dengan cara yang baik, bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Tapi tetap kita yakin nak Allah masih memanggil-manggil mereka untuk kembali. Wong ayatnya jelas kul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim wa la taqnatu min rahmatillah. Kayak apa piye pangeran? Karuan wong salah kok dikei pengumuman la taqnatu min rahmatillah. Dia putus asa sama rahmat Allah. Allah masih mengumumkan bahwa dirinya innahu yaghfiru dzunuba jami'a. Cung aku ora kuwate. Kayak apa baiknya Allah? Ya coba ayat ini harus tercermin dalam kehidupan kita untuk melihat orang lain. Wong salah wae Allah sing pangeran ngumumno siap nyepu. Ini yang bodoh manusane kok main fonis. Ya soal salah kita hukumi salah. Orang zina itu salah dosa besar, orang korupsi itu salah dosa besar. Tapi kamu jangan mengatakan kalau itu akhir dari segalanya, kan bisa tobat setiap saat. Tapi tetap hukumi salah, macam salah orang hukumi salah. Ya kalau wong misalnya kecemplung ning sapi teng, dia belepotan najis. Kita omongkan dia belepotan najis. Tapi jangan kamu katakan dia tidak bisa mandi. Paham ya? Ya dia tetap bisa tobat. Iku enake umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ane diarani ummatun marhumah, umat sing diwelas. Iki mau kok radiolasi piye pas apik langsung diganjar, pas elek ijek dintani tobat. Wa inal hurmata lan satane kehormatan hurmatan tegese kehormatan fi rohti syahwat ing dalam buah syahwat fitar kia tegese ing dalam ninggal syahwat. Wa inna tamatu alan sak temne seneng tenan kamalal intifa itu tegese seneng tenan sempurna ning alam manfaatan fi ayamin tawilah ing dalam dina sing bener-bener panjang fil akhirat ing akhirat fil jannati ing dalam swarga. Maksude seneng tenan ya sampeyan nek mlebu swarga nek ning dunya iku apa lah misale seneng ya sesaat susah ya napa. Kalau kita dadi wong ino ning dunya paling tidak tahu. Umpama tenan dadi wong ino. Iku wae misale wong liya darani kowe ino mbok tinggal ngopi rokokan ya damai. Wong liya darani kowe pengangguran, urip ora di dhuwit pengangguran. Kowe mburi omah rokokan delok manuk cuwitan ya damai. Paham ya? Sing liyane numpak alpat kadang malah mikir kredit wis sangat mburi omah rokokan. Pangeran ora kurang cara bikin bahagia. Ya semua mulane ra usah, sembelok wong liya wis ra usah. Nek mati urip mbek pangeran damai. Dadi wali mbek melarat sithik-sithik ora masalah. Aja kok melarat gak wali loro, wis melarat gak wali. Wa inna sabra lan satemene sabar iku fi ayamin qalila. Alamasya kiasa ilawami. Kese sabar nglakoni berate nglakoni perintah. Masaku berate nglakoni perintah. Salat subuh anyep-anyep yo berat. Wa tahammulil marozi lan nanggung barang sing berat. Misale ngurmat anak yo repot, ngurmat bojo cerewet yo repot. Wis disabari wae. Timbang kedudo malah isin, paham nggih? Mulane bojo cerewet rasa pegat. Piye-piye nambahi harga diri bojo ayo. Wong di bojo cerewet ora di bojo gagal di. Oh gagal di bojo, keceluk di bojo. Kan dadi lanangan pantes payu rabi. Nah, tapi nek misale bojo cerewet kok pegat status umum jenenge. Gagal wong dodo gagal. Kalau nek bojo cerewet anggap ae tetep penyeimbang apa? Permenakan cerewet anggap ae demo itu bagus. Kan unjuk rasa, jadi pendapatnya dia terungkapkan. Yo ditampa sing apik ini aspirasi. Boyo di ilmiah ya wis. Jadi nak bojom cerewet itu tulis, anggapnya aspirasi. Lah kok tulis mas?
supaya saya bisa mengingat. Engko ora isin dhewe. Dene ra isin ya alhamdulillah. Jadi jenis wong apik lah. Nah, ra isin ya berarti ngono sing lanang ya ra isin. Mergo pangeran gawe pasangan sing sejen. Hobi sat ya, hobi isin tak terus. Waktu ibadah ya, kita ini bujum kacau, sing lanang ya. Yang bodoh kacau nih, saling nyalah, benar aku. Mana ulama ketemu bujum ini istiqomah, astagfirullah. Jangan dia pasangan sejenis, pasti saya juga punya salah. Aku yang ngarah, ngerasa bener. Aku kurang apa nih? Hujan ya aku, ya kurangnya kayak orang tonggo-tonggo di mobil ke orang. Kadang ngelanang yo goblok, kamu kok aku kurang apa nih? Yo karuan kurang akeh, cocok gobloke ngono kamu. Karuan bojo mbanding-banding ambek tanggane sudah di mobil omahe keramikan kowe tetep melarat paling tak kok malah. Aku kurang apa? Yo kurangnya ya akeh ra kena disebut. Kan kula ngelola bojo terus pinter baru kayak delok untuk aran kula. Ini kalau dia soalnya agar bareng ngaji subur, mungkin kalau wakrab, toko-toko belah, wakrab sangat. Kalau termasuk Gus yang paling akrab, toko-toko belah. Biasa pun nang gue, bertukaran mesti gue. Gus nganti sana ya akrab tua-tua. Iku mari cerdas untuk tukaran cuma. Mereka kan adu logika. Nah, saya kira aku dulu serapan terus dulu ning TV kan, anak gue kan, sono lembaga tukaran tinggi, internasional. Cuma ada orang pinter jadi daerah itu tukaran ide, tapi kan bodohnya tukaran terus ini sini. Seneng kalau dulu, tapi orang suwe-suwe, mari hati atas suwe-suwe, 5 menit. Ya ini dulu film-film hantu seneng hiburan. Wena Sobro, kalau paling seneng dulu film, gue ada juga ribu cukup. Gue sendirian kali bisa dulu film hantu. Jadi kita langsung ngeskangilan. Oke, udah tak gendeng kan. Udah tak gendeng. Soalnya hantu langsung aku dulu sing asli ya. Lah iki kangelan ya. Delok ning TV wae wae. Ya pengiran cek apian, pengiran apian. Lha wong hantu sing gawe film yo ora roh hantu. Bareng film roh hantu ya kok dadi rezeki. Apian tenan pengiran iku iso. Jine ra tok royalti ya. Oh ya, pengiran api antara ya Allah, matur nuwun Gusti ya. Selaka alhamdulillah membali di negara dua tiga wadimi contoh ini. Allah pengiran. Kebetulan pengiran. Adil hantu ya payu, adil opo ya kan. Adil omong yo. Pengamat ngamati opo ya dadi rezeki. Mungkin rezekine ya barokah, terus ana mubalek ana wong ya niru iku ya terus dadi rezekine. Dari tiru meniru napa? Penak tenan, jadi kaulan Allah wis penak tenan. Bener Sayyidina Ali, nak wiridan dalu-dalu kafani fakhron an akuna laka abdan wa kafani izan an takuna li rabbam. Masyhur wiridane Sayyidina Ali. Gusti kula teng donya pun puas, mergo pangerane jenengan. Kula teng donya wis puas, mergo kaulane jenengan. Sayyidina Ali wiridane kafani izan an takuna li rabban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Kula pun teng donya pun tek puas kula. Mergo dadi pangeran jenengan. Dadi pangeran sing super sing nggih. Jadi kaulan itu tinggi, Sayyidina kados kula nus anut seneng dadi pangeran. Ya adol jin ya dadi rezeki, adol hantu ya dadi napa? Adol omong ya dadi rezeki. Lha adol lucu ya dadi rezeki zaman akhir ya Allah enak. Lho ki adol marat kok daftar negara ya dadi rezeki. Marat legal. Marat legal formal. Ya Allah, pangeran Jabi ade. So Allah Rahman Rahim tenan jelas tenan so hebat tenan pangeran. Jadi kita dua pangeran hebat di Nabi hebat. Pokoknya penak teman aku. Wena sobro lan sak meneh sabar ala masaki ada ilmu ing atase repote nampa perintah wa tahammurid marozi lan nampa barang sing berat wa anistina bil manahi lan nyabari ngeduwi barang-barang sing dilah kan iku mau fi ayamin qalila ing dalam dina sing sithik. Maksude kowe sabar wae ninggal dosa. Toh paling banter ning donya mau sedih. Maksudnya Imam siapa Hasan Basri utawi sinten iki Hasan Basri murid Sayyidina Ali. Kowe tenang wae ning donya. Umpama de masalah tenang wae. Toh paling fi ayamin qalilah ing dalam dina sing sithik sedihnya ing dalam donya.